Ini cuplikan-cuplikan tentang nasihat-nasihat sing didhawuhaken dening Sayyidina Umar Sayyidina. Terus kitab niki muktamad. Artinya muktamad niku dulu ketika Said Muhammad nggih baca kitab ini. Guru-guru kula nggih mau kitab niki, terus pas kula teng Mekah Said Ahmad nggih ngaji kitab niki. Jadi kitab-kitab yang bisa dipertanggungjawabkan. Iki napa? Kitab-kitab mutaakhirin tapi mutabar inda ahli sunnah. Kula waca ngene. Bismillahirrahmanirrahim. Wa akhrajal khatib. Bon 62. Wa akhrajal khatib wa Ibnu Asakir wa Ibnu Nasir an Sa'id bin Musayyab qala. Wa doa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu linnas samaniyata asyrata kalimatan. Wa doa ngekekno dasar untuk meletakkan dasar sapa Umar bin Khattab linnas maring manusa sapa wae samaniyata asyrata ing 18 apane kalimatan kalimah 18 fatwa. Hikamun kulluha utawi kabeh 18 iku dadi ana hikmah kulluha kabehane samaniyata asyara. Qala dawu sapa Umar. Ma'aqab taman asabuha fika bimisli antuti Allah. Ma'aqab ta ora iso ngekeki sanksi sira man ing wong aswa kang maksiati sapa man Allah ing Allah fika ing dalam sira. Bimisli antutia kelawan sepadane entono ati sira Allah ing Allah fi ing dalam akhika. Wadok lan ngletakno sira amro akhika ing posisi dulur ala ahsanihi ing atase posisi paling apike akhika. Hatta ya diakasi kau teko ka ing sira minggusangi akhika apa ma perkara ya dibuka kang iso menangno kang iso yakin apa ma ka ing sira. Wala tagunnan lan aja nyangka temen sira di kalimatin kelan kalimat. Kharajat kang metu apa kalimat min muslimin saking wong Islam, aja mbok sangka syarak ning elek. Wa anta halate sira iku tajidu metuki sira lah maring kalimat fil khairi ing dalam keapian. Kowe metuki mahmalan ing nggon tangguhan utawa nggon napa nggih. Nggon orientasi utawa nggon napa nggih, nggon pemaknaan cara angel mana Jawa. Nah, iki kuna maknane nggon tanggungan, maksudnya nggon pemaknaan. Waman disapane wong arodo iku mentokno sapa man, mentokno maknane napa nggih. Napa nggih, berpotensi lho napa. Nafsu awak dhewe man itu maring pira-pira curiga. Fala ya luman mongko aja nyangka temen sira man ing wong asa akang ngeleki sapa man bihi kelawan iki laman arodo. Nafsu adzona ing Mun kula maknani sitok-sitok. Sing ngene iki sing kula sinau kula sakniki nembe pas jus 3 niki. Sinau saking 3 kula tumbas pas teng Mekah. Terus kula teng Mekah niku April, sak niki April, Mei, Juli, Agustus, September. Kula pas sinau kula pas jilid 3. Intinya ngene, Sayyidina Umar itu seorang khalifah. Ini perlu dicatat ya, seorang napa? Khalifah. Tahu preman yo tahu, terus jadi pendiri Nabi kita tahu, kemudian setelah Nabi wafat jadi khalifah. Setelah jadi khalifah, hubungan sama orang lain tentu legal formal. Misalnya kalau orang nakal itu diberi sanksi. Nah, kalau tidak hubungan legal formal kan wong nakal dinasehati, tapi kalau hubungan legal formal kan wong nakal harus diberi apa? Sanksi. Niku mawon Sayyidina Umar dawuh ngeten nggih. Wadok amro akhika ala ahsanihi hatta yaji'aka min huma yahlibuka. Posisikan saudara kamu pada posisi terbaik. Wong Islam siapa saja posisikan pada posisi terbaik. Sampai benar-benar nyata bahwa dugaan kamu dia yang terbaik itu salah karena dia ternyata orang jelek. Wala tazunnanna bi kalimatin kharajat min muslimin syarr. Kalimat apa saja yang dilontarkan orang Islam jangan kira kamu itu buruk. Selagi masih mungkin dimaknai yang positif fil khairi, dimaknai secara apa? Positif. Niki kula tak cerita sing guyon riyen. Kula niku bapak kula kiai, kula saiki ya kiai. Kiai ku kadang orang santri tua ra wae rapi. Kula niku bolak-balik bantah-bantahan mbek wali murid. Santri ku nak seneng cawe wedok anake wong melarat. Jarene Gus kula nabi rapi mbek anake wong melarat. Wong tuwa kula ora setuju mergo entuk anake wong melarat. Ngoten nak jenenge sombong. Padahal kula niate sakake cawe wedok niku mergo melarat. Sakake ora apik. Iki contoh. Di satu sisi saake ning cawe wedok perawan melarat ini ibadah, saake wong melarat iki ibadah, tapi kena dilakoni nentang wong tua. Nentang wong tua itu dosa. Nggih sampun nggih enak. Kowe kumuli saake kok sepihak. Ya pancen saake mbek wong wajib, tapi aja mbek iku tok. Kowe nek arep kita melarat saake wong tua. Mergo wong tua wis kesel ngrumat kowe ben ditokno wong sugih.
akeh santri kula sing nangis tobat. Iya, Gus, akil lah ya sepihak. Sakit subjektif. Kowe ra bisa melarat itu kan mergo alasan sakit iku. Tapi kira sakit wong tuwa. Mergo kere entuk kere wong tuwa ora pensiun, paham ya? Mulane padha. Saiki misale ana santri seneng cah sugih iku ora mesti sombong. Anggap bae bantu wong tuwa benang pensiun. Mergo numpang mah. Lho boten iki cerita hukum. Posisikan saudara kamu pada posisi terbaik. Tadi nek ana santri seneng wong sugih, anggap bae pemensiokno wong tuane. Anggap bae bantu wong tuane. Lah nek saiki santri seneng camarat, anggap bae denurani sakake wong melarat. Jadi bener. Paham nggih? Nek ana kiai tertutup atau metu kamar, anggap bae dari maksiat. Nek sing ketemu angger wong anggap bae perluasan dakwah bar to. Jadi urip ngoten apa? Paham nggih? Lho kok iki cerita iku Sayyidina Umar. Wadok amro asika ala ahsani. Posisikan dia posisi terbaik. Sekamane cara bahasa gampangnya husnudoni cara romanto dari agama nak suka iso syukur melarat tetap. Ya iku ilmu kepeksa lah yo. Yo paham tuh ya. Ya nak itu kali ilmu iki padha ana nak santri sithik dari latihan ikhlas. Nak latihan santri nakes dari wah manfaatnya sumber. Kok penak terus. Tidak dari ikhlas akeh dari apa? Sumber ora tau keliru. Tapi memang demikian. Karena ini nasihatnya Sayyidina Umar tentu tidak guyonan. Ada materinya, ada marojeknya. Gini ku Nabi nate dawuh sing populer. Ajaban di ambil mukmin. Inna amrohu kullahu khairun. Sungguh menakjubkan seorang mukmin. Segala yang terkait dengan dia pasti baik. Inna amrohu kullahu khair. Asal dengan imannya itu pasti semuanya baik. In asobathu na'ma syakara fakana khairan. Wa in asobathu darra sabara fakana khairan lah. Orang mukmin itu menakjubkan. Semua sisi urusannya baik. Kalau punya nikmat dia syukur, maka itu juga baik. Kalau kena bala dia sabar, maka itu juga baik. Sebab itu jangan sampai orang mukmin ini diposisikan pada posisi yang terjepit, tersangka. Sampai Kanjeng Nabi yang terkenal dawuh sampai jadi kaidah fikih yang disepakati ahli sunnah, disepakati ulama sedunia. Wonten dawuh idraul hudud bis syubhat. Fa innal imam la ayyuhti afil afwi khairun min ayyuhti afil uqubah. Orang mukmin itu jangan terburu-buru kamu kasih sanksi. Kamu kasih apa? Sanksi. Karena kalau imam seorang pemimpin atau kita seorang pemimpin siapa saja salah dalam mengampuni itu lebih baik salah dalam memberi sanksi. Fa innal imam la ayyuhti afil afwi khairun min ayyuhti afil uqubah. Salau ketemu Ruhin sampai cawe itu orang makrom. Mungkin nyongkok dekne dakwah terlalu husnudzon. Tapi husnudzon keliru ora ono kisabe. Paham ya husnudzon keliru ora ono. Tapi nak husnudzon keliru wah Ruhin selingkuh itu bahaya. Paham ya? Husnudzon iku keliru iku ora ono kisah. Tapi nak husnudzon keliru ono. Kisah itu jenis fa innal imam la ayyuhti afil afwi khairan min ayyuhti afil hukum. Misalnya ana bocah mlete bengak-bengok. Kowe husnudzon, menawa cah iku saking syukur over. Syukur tapi napa? Over. Ajane bengak-bengok sarap. Ku luwe apik. Timbang kowe darani cah iku stres malah suud. Dulu kok ada kasus-kasus zaman masalah nih. Lah saat ini niku wong niku penyakit itu. Lha kula ngaji ini tak niat itu, kula istikharah. Saya itu ngaji tidak pernah main-main. Kula wingi ketemu beberapa tokoh sing Rembang karena waya pilkada. Rembang ini waya pilkada juga ada pelantikan menteri tadi. Sekarang wong bek suudzon. Kiai sing lunak-lunak ning omah jare kiai ra pengalaman. Ora ora njogo. Sing kluyuran jare kiai mafia. Ora tau bener. Niku setan wong sing ngomong lho napa? Jadi klunak-klunak Pak Mustafa misalnya fatwa kiai ra pengalaman taruh jopo. Lah kok sing minta itu kok widodo mafia. Ora kok bener, akhir lan ora kok bener. Setan sing ngomong napa? Setan. Mbok yo mukmin dikhususno iki. Sing klunak-klunak anggap kusuk, sing minta itu anggap meluaskan cakrawala napa? Jawa. Soal hakikate ora ngenteni kok nek siasa. Nah mafia tenan ya karwane. Lho boten iki ten. Kula
Kulo niku wingi ketemu beberapa kiai, termasuk kiai-kiai langit, orang-orang sing khusyuk, sing soleh. Nggih gadah santri kata. Tenggen kulo nu nangis. Nggih kusani penyakit paling setan gak mungkin goda ulama kon selingkuh. Terlalu jorok, kon selingkuh terlalu napa? Jorok. Tapi ulama digoda tahasud. Tahasud itu dimulai dari suudzon. Dari dimulai napa? Lah saiki sampean pikir. Niki kalau nyontohno sing kasus nyata saja. Dalam ilmu hadis nyebut nama itu tidak apa-apa. Kalau dalam kepentingan al-jarh wa ta'dil. Ketika kiai dengan cakrawala luas, tentu punya wacana dakwah yang luas, termasuk punya sekolahan yang luas. Nanti dicurigai karena dekat pejabat, dekat donatur. Lah kok nak kiai sing khusyuk akibatnya iku musolane yo miring, nggon budune iku yo tutupe ilang. Paham nggih? Terus kadang ngape jamaah dikentongi dhewe, diimami dhewe. Khusyuk dia ikhlas, tapi prestasinya dengan tongi dhewe ngimami. Sing tok pengaruhe gede tapi pejabat yo gelem, donatur mafia nggih napa? Gelem. Terus nak kowe suudon kan enggak ada yang bener. Sing gede wae ke mafia, sing cilik mbak anggap ra pengah. Lah kowe dhewe terposisi ning ndi? Paham ya? Kowe dhewe posisi kan komentator. Padahal omongan kamu diterima. Sekarang penyakitnya orang NU, orang Muhammadiyah, tokoh di Indonesia itu begitu. Sing ekstremis dari Rarah Bil Hikmah. Enggak sing Bil Hikmah dari Cemen, Ra pemberani. Kapan masalah umat selesai kalau dasarnya nopo suud? Makanya dari Sidina Umar, waddo amro akhi ka ala ahsanihi. Posisikan saudara kamu pada posisi terbaik. Ini penting kalau aturakan. Mereka ini mau jadi fitnah. Ya, ini mau jadi apa? Fitnah. Nah, kalau nu anggere esuk wis sinau dalu wis sinau. Mengke anggere jam 6:30 itu mesti kula teng pasar. Mengke badhe niku jam 8 mulang teng sarang. Ngomong ge kau. Lah iya lek Gus jenenge maksude ku piye? Maksude piye? Kan ning pasar kok wong awam. Nek mulane sarang kok masalah tenan cangkemmu. Ora omongan kan sengake cangkemmu. Atas nama ngalimku layak mulang ning sarang. Atas nama awamku ya delok anak-anak ning pasar. Terus klirune opo? Berarti jenengan kok kadang saenake dhewe sana. Arah aku lah nak pengen gofur di bangku, rom pangeran kok polisi ya. Tukang ngisap, tukang audit. Nah, aku roy pangeran gofur gampangan. Nanti sebenarnya pun rokok. Aku mlebu swarga. Wedi tenan. Wah, sepuntene ora rata sepuro. Mandi kayak utekem latih ambek atim toto. Itu masalah-masalah serius. Waddo amro akhi kanapa ala ahsan. Sekarang itu penyakit terbesar dalam umat Islam itu tahasud. La tahasadu wa la tabaghadu. Jangan saling hasud. Itu hasud mesti dimulai dari suud. Termasuk masalah perempuan. Kulo nu istikharah bolak-balik. Gusti kulo nu saya ini khusyuk menghindari perempuan. Napa nggih kumpul kok umum tiyang. Cara umum tiyang Jawa nu misanan kados dulu. Keluarga guru ya kados dulu. Kayak kula ketemu putrine guru kula nggih kaya dulu nggih jagongan biasa. Ketemu misanan nggih jagongan biasa. Dan nak nuruti hukum tentu tidak boleh karena kategori ajnabiyah. Nggih to. Kategori napa? Ajnabiyah. Kiai-kiai bina muslimat juga ajnabiyah, bina fatat juga. Itu hukum, jelas itu ajnabiyah, haram dilihat, haram dinikmati. Umpamane diraba-raba malah mesti napa? Haram. Tak alamat hormat. Tapi kan ada masalah sosial yang berjalan. Ketika seorang yang sok suci itu menutup diri, ternyata sing ramah ning cawe wedok iku cah nakal. Nak takok yo ramah, nak dekne duwe kebutuhan yo dibantu, nak ana masalah sosial yo dibantu. Sehingga wong soleh gak didaya tarik, wong dolim didaya. Mulane Nabi nak dawuh nyakang ngendikan an-nisa. Nabi badhe wafat ngendikane ora jelas mau an-nisa wong wedok. Maksude kon keduwe apa kon ngancani apa kon menes ya ora jelas wong ngendikan an-nisa. Kula bolak-balik matur nggih. Misalnya contoh paling gampang ngoten, kula bolak-balik matur. Nek ana tanggam katokan cekak wong nasional. Dirabi madun yo anake langsung diceluk ning diwarai qiraati, diwarai ikra. Nak dirabi wong nakal langsung diwarai domino. Padahal piye wae dirabi wong nakal mergo kadung gak dirabi madun. Piye wae faktane dirabi wong nakal mergo kadung gak dirabi. Jadi tepono kisape kenapa ora mbok rabi misale mereka. Mboten wani Gusti kula katut nakal. Ulama cek kalah katut misale gitu. Artinya itu memang masalah yang itu tadi repot.
menyangkut wong wedok. Nggih kula diterangno hadis tenan. Ngendikane Nabi asyu'mu fis salasa, fid-dari wal faras wal mar'ah. Fasilitas kemewahan rumah, pangkat, jabatan, termasuk al-mar'ah. Perempuan itu ada jabatan. Jadi padha karo warsito harta tahta napa wanita. Kowe parek jabatan, parek subhat. Atau ke jabatan kowe ra iso menentukan otoritas. Dalam era demokrasi, era kebebasan menunjukkan aksi pribadi, aktivitas pribadi. Kok ana perpu tentang tentang perempuan, tentang pornografi kok aneh. Apa meneh ana perda-perda sing pro sarif? Iku mesti barokah politisi sing ngijek mambu Islam. Dalam era kebebasan kan lucu toh, ana perda sing menentang napa pornografi. Mestine wong kathokan cekak ya bebas, bihanan tok nggih napa? Tapi gara-gara masih ada ulama, ada partai-partai politik yang atasnamakan Islam, itu masih digulirkan dan masih jadi wacana. Ternyata ya lumayan, paling enggak akan pornografi dijamin undang-undang. Meskipun enggak nganti dilarang, orang Arab dilindungi. Coba kalau sudah ada ulama yang terjun di politik, mungkin itu masuk kategori kebebasan pribadi, sehingga pornografi harus dijamin undang-undang. Artinya yang negur malah salah. Paham ya? Jadi gara-gara ada kiai yang mau politik, ya itu tetap gak akan diundangkan. Meskipun ya undang-undang anti pornografi gak gelah, paling tidak itu tidak akan dilindungi. Ini penting kalau aturakan. Begitu juga teori masjid. Menko ekonomi ora ya laba atau margin laba. Lah umpama ora ana politisi ora ngarah anggaran go masjid go padha. Ora ngasih lo dhuwit ngentekno dhuwit. Ada gawe pasar ta minimarket. Ini gara-gara masih ada politisi muslim, masih ada tema-tema tentang pembangunan masjid, sarana beragama dan sebagainya. Nah, ketika Nabi, asyukmu termasuk di pangkat, nomor 2 perempuan. Perempuan ki ngoten. Banyak kiai-kiai sing ngalahi dakwah ning perempuan, kados Syekh Al-Bukhari napa sinten mawon. Riyen nak kolongane kiai Gus Mek. Gus Mek mulai lonte didakwahi mulai ora bener ya napa? Tidak. Tapi berapa ribu orang yang tobat karena Gus Mek? Paham? Soal kita enggak wajib anu enggak wajib kula sebenarnya ini buatan wajib, tapi memang masalah ini masalah sensitif. Mbok pareki rawan selingkuh, mbok doi ra ono sing enggak. Jadi masalah harta tahta wanita itu terus mbok doi ra ono sing enggak wae, mbok pareki rawan dah. Kowe sebenarnya jadi kiai gede lho, kok terus ana rondo-rondo sering sowan konsultasi. Ya pertama konsultasi hukum. Sesuai konsultasi nasib, kalau saya ini nangkah Mbak Malin apa boten Pak Yai. Ya ini saya pikir, mungkin Rian. Rian di istikharah, patutnya sopo. Mulai dijajaki. Nah, saya kira rasa di detik gede, rapati kro. Lalu Nabi Dawud nyakang, an-nisa apa? Termasuk masalah kekuasaan, ad-daulah, ar-riyasah. Ini perlu kolaborasikan. Makanya sekarang maksud kula ngeten nggih. Kalau ada seorang soleh yang berkecimpung dakwah perempuan, kamu posisikan husnuzon. Yang menjauhi perempuan ya kamu posisikan husnuzon. Nah, ana kiai yang di rumah zuhud waroi meninggalkan dunia, ya kamu harus husnuzon. Karena dia membentengi diri dari maksiat. Yang kumpul orang banyak kamu husnuzon. Piye wae dakwah itu syarat utamanya gelem kumpul wong. Piye wae Nabi nak dawuh kan jelas kemungkaran kudu dirubah. Ciri utama ngubah nek gelem kumpul. Piye kowe iso ngrubah lonten nek kowe dhewe atau gelem kumpul ora kalau gelem ngandani. Gus Mek kok akrabe bapak kula, dadi kula rahmat. Riyen nak putrane Ki Hamid Pasuruan gadah Gus Nasih, nak Ki Jamil digadah napa Gus Mek. Kula nu keluarga lho dadi ngerti. Memang itu masalah yang enggak pernah selesai. Kemungkaran gimana? Zaman kali Jogo ndak wae wong nakal-nakal. Nah, saking prone ambek wong awam darani syahadatane tekaten. Darani kalimat syahadat kalimat sodat. Kalimat apa? Sodo. Sampai secara bahasa saja dirubah. Sunan Giri protes. Mergo dekne wong fikih, Sunan Derajat apa protes. Sampai pas gawe wayang Tengkul si protes. Iku manso waro sorotan pokoke uziba, pokoke gawe gambar mesti disik. Kondo Sunan Ampel saiki tengah-tengah wayang kulit saya. Mergo ora mungkin wong urip mbek gepeng ora. Jadi ku tengah-tengah. Nah wayang Tengkul haram.
Paham ya? Nah orang nganggo wayang ora ono media gak baru tengah-tengah ya kulit gepeng. Mulane kiai-kiai sing fanatik nak duwe ukiran manuk. Manuk sing ukuran timbul niku pas gulune diketok. Mergo nek ketokan bulu jare gak urip. Padahal jare aku mbah gepeng kok wis ra urip. Ora usah kok ketok mbah gepeng kok wis uga. Coba tadi cerita betapa dulu itu ada mediasi. Lo nanti cerita tengah sini gimana sampean wae jeling bola lima kalau nanti cerita. Aku Yazid Al-Bustami saking pede ning pangeran nanti tanglet Gusti. Kalau nak ning swarga kancane sinten? Dadi ora kok takem bu swarga ta ora. Kula nak ning swarga kancane sinten? Bodene pede sak kelas dhek niku foto kali ra pantes ana kancane. Mergo swargane VIP. Dadi kok rutin bareng kak swarga kelas teras. Monggo dapur. Mulbune swarga mesti sabar. Wah, liwat jalur napa? Sabar jihad ra tau. Infak ra tau, liwat sabar kok. Sabar ditakdir ngono kok betah ngono tok. Akhirnya mbek pengiran dijawab. Kowe wis sebenarnya ning swarga kancane si A. Sale kancane Karmen wis pokoke jeneng Jawa wis. Bareng dipuarani teng desa niku jebule wong niku kumpul wong sing nyabu-nyabu, sing mabuk-mabuk. Wong mabuk-mabuk nang warung. Are Abu Yazid balik kanan. Wah, ngipiku salah. Pas balik kanan dicelok ambek kiai sing kumpul nakal. Ya Abu Yazid, yo bener kula kancane jenengan ning swarga. Dene cerita-cerita ilmu kan. Cocokan. Aku iso kakuanem kok ngono. Tiang sing minum niku, nggih sing minum niku. Kula boten derek minum, kula nggih biasa ngombe teh, ngombe kopi standar mawon. Tapi niku kula dawahi, sing separo sakniki pun boten minum, pun teng masjid. Sing separuh tugas jenengan. Kiai formal tekan nang batno preman. Abu Yazid kiai formal, kiai waras kaya mana kiai waras. Akhirnya Abu Yazid ngetokno kewaliane. Anak buam kon delok wajahku. Nek ora tobat to diundang Abu Yazid. Wah, akhirnya yo ngode waline terus. Hei kaumku, lihatlah ini wajah Abu Yazid. Didelok aku tobat kabeh. Jadi satu. Cerita gitu berulang zaman Wali Songo. Ono Sunan Derajat Kiri, ono Kali Joko. Era sekarang, ono model kados Kiai Memun, Kiai Nawawi, wonten kados Gusmi. Itu kalau yang sama tabakur ya rukun. Bapak nu akrab kalian Gusmi. Wong sering keren karo Gusmi, cocokan keris mbek bapak, wedel-wedel bapak ora seneng keris lah, mbek Gusmi ya bakat napa? Riyen jamaah mantap. Niku riyen namine pertama Jantiko. Jamiah anti koler niku riyen namanya sange bapak. Kula menangi gurga-gurduki dua beli. Famane kula bagi syariat lan yo mari siki syariat iki ora ana dadi ning ngaten iki ora jelas. Paham ge dadi ora jelas artine mau nyekseni padha ono gunane. Di kula ono ambek wong Pak Mustofa ya hormat, ambek wong ra jelas karo mantu hormat dadi. Lah iki cerita wadok amro akhi ka ala posisikan temanmu posisi terbaik. Wong mukmin kok ora apik piye? Sampeyan saiki tak bedheki mon. Contoh paling gampang. Wong kuliah ning Amerika ning Australia cara lahir wae elek, mesti sekuler, mesti wong pacar. Tapi mbok takokno piye wae ana Islam ning kono gawane mahasiswa sing kuliah sing pacar. Ora ngono sejarah santri nobatno wong Kristen. Nek cah kuliah ngendak cah Kristen kok di Islamno pirang. Pangeran mbok warai. Ngono iku pangeran ra kena diwa. Dia nyai puluhan tahun mesti lho di prestasi Islamno wong. Sing bocah gendaan malah di prestasi Islamno napa? Wong pangeran kok warai. Paham ya? Nah, aku takoki, lah hukume pacaran sik iso haram. Lah hukum, tapi nyatane kok mari itu hidayah. Lah hidayate pangeran, haram ke hidayah itu nang pangeran kan padha wae. Paham? Hukume pacaran dia haram. Tapi dia Islamno wong ya apik. Pacaran haram yo gak masalah, kok haram campur ngeki hidayat nah cara pangeran mboten apa? Mboten masalah. Yo contoh gampang kula bolak-balik nyontokno. Nak pangeran ora kena dikandani. Ya palumah, ya. Wong tukang jagongan ning dalan hukume piye? Elek wong nganggur. Tina ana kecelakaan tercepat sing nolong mereka. Mau ora ana wong ning dalan susah lho kecelakaane. Nggih boten. Pangeran kok warai, paham? Umpama ora ana wong tukang jagongan ning dalan negara kangelan bayar Satpol PP. Itu ribuan, tapi gara-gara orang nganggur jutaan dan berseliweran di jalan, tiap orang kecelakaan, ana emergensi, cepat tanggap. Paham ya? Sedurunge ana polisi, orang aparat negara itu cepat tanggap, itu pengangguran kabeh.
Ternyata iku ana hikmahe wong nganggur ning dalan-dalan. Mereka adalah sing cepat tanggap nek ana kecelakaan. Nek pengiran dikandani ke arah aku. Mulane kandani malaikat ini alamu malah salah. Mengke arah aku. Aku pengiran kok mbok kan. Bukan. Iku contoh-contoh betapa kita ini mau tinggal bersaksi. Urip mau nyekseni tok nek pengiran kuwasa, pengiran Rahman. Pengiran pun ngoten mawon rasa kakean tingkah. Rasa monis sanasine tak kok wong zina haram. Lah nek hukume wong zina kok mesti sul khotimah ra mesti kadang mati diparingi to. Hukume kafir piye haram maksiat. Tapi nak wong iku sing kafir mbok gedenge ra kena iso wae kok berakibat husnul khotimah. Kaya apa gedenge Nabi ning Wahsy. Wis kafir mateni wong paling disenengi, rupane mateni Sayyid Ham. Tapi akhirnya diparingi apa? Tobat. Jadi kowe kudu iso bedakno kekafiran haram, zina haram, nyolong haram. Tapi pencuri, penzina, pengkafir iku wong iso paham itu disebut lai salah kamnal amrin apa syai'un aw yatufu alaihim aw yu'adzibahum fa innahum ku pangeran kabeh. Paham nggih? Mulane sakniki mulai latihan nggih, wis ngaji ini latihan husnudzon. Latihan apa? Husnudzon nek butuh latihan ta caca. Sak rati drengki yo husnudzon kok butuh apa? Nang barang apik kok butuh latihan. Nah elek pinter dhewe. Utek nek elek lho, dijak apik kok butuh apa? Utek nek elek dijak apik. Latihan. Elek rasa kelasek bener ra karo. Utek kok nek elek. Nah, kula lak kiai belajar. Kuwi dia ditamu ngoten niku. Ya kiai-kiai cilik sing drengki ngoten niku. Wah, nggih nyebut jeneng. Lah nggih, saiki kiai gedhe sak dinut, gak kena dinut. Nggih kiai gedhe pancane pejabat terus dhuwit tok. Masuk kiai gedhe mesti diridani pangeran. Jago nggih, nek kiai cilik ora mesti aku. Padha wae. Kiai cilik ora kiai gedhe mesti diridani pangeran, kiai cilik apa? Ora mesti. Tapi kan mungkin gede parak subhat, dia gede parak subhat, ke parak drengki ya, menen bodoh ya. Subhat ya mari neraka, drengki ya mari apa? Jawab gue. Nah, sarjinan seperti itu. Aku ora malah ditunya, karo ditunya. Aku tak polal buku. Cara aku ora duwe cara. Aku wong sufi, dadi ro dunya karek duwe to. Ditunya pangeran. Sak aku ngaji Quran ya paluma biasa. Mana ngaji Quran? Kitab yang bawa waca. Lah nek ngaji Quran iki kitab ya. Quran bulan ya faluma ya sa wa yaquma yurid. Paham nggih? Apa ya faluma? Ya. Ya faluma koni sapa Allah mak ing apa ya sak kang dikersakno sapa Allah. Terserah pangeran. Pangeran kok saenake dhewe ya kudu saenake sing duwe dhewe rasa enak, sing duwe diatur diintervensi. Ngangkat menteri ora diintervensi apa meneh. Pangeran diintervensi. Enak donga bunga-bunga kanjeng Nabi rasen jare kanjeng Nabi. Pangeran dibok demo. Jare donga masalah di mana apa? Pangeran. Tidak donga ora lepas. Pangeran dibok apa? Ora apa-apa. Wali terus wadok. Ini kita nari nasihat tenan. Wadok amro akhika ala ahsani hatta yati'aka min huma yahdifuka. Waman arada nafsu li Tuhan fala yaluman man asab. Waman kata masirahu kanat al khiyarah yadi wa alaika bi ikhwani sidqi. Wa alaika lan netepono sira bi ikhwani sidqi kelawan kanca-kanca sing bener. Ta'is mongko urip sira fi aknafihi ing dalam panduan-panduan ikhwana sidqi. Fa innahum zinatun fir raha wa udatun fil bala. Wa alaika bi sidqi wa in qatalakan. Iki mulai ekstrem nasihat Siti Nomah. Wa alaika bi sidqi wa in qatalakan. Wa alaika lan netepono sira bisit iklan kejujuran. Wa ing kotalaka senajan to iso mateni mbok kejujuran ka ing sira. Wala ta'arrad lan aja nyinggung-nyinggung sira utawa marek-marek sira. Sangga kata ta'arrad kados tata najali inti ta'i dibang setunggal fima ing dalam perkara layani kang ora penting apa mah. Wala tas'al amma lam yakun fa inna fi ma kana syughlan amma lam yakun. Wala tas'alan aja takok sira utawa aja masalahno sira amma sanging apa wae lam yakun kang urung terjadi apa mah. Mergo fa inna fi makana mongko sak temne iku ing dalam barang sing wis ana sing wis terjadi suhlan iku wis ana kesibukan. Amma sanging apa wae lam yakun kang ora ana apa mah. Mriki ben keduman kabeh sing pindah sing dinali sing pindah sing nampak. Mun jenengan mengira cukup kedune.
Kalau ada nggih. Sing mulai wa akhrajal Baihaqi. Wa akhrajal Baihaqi an Ali bin Abi Thalib niki. Sing pun kemangke. Wa akhrajal Baihaqi an Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu qala. Dawuh sapa Ali bin Abi Thalib zaman dereng dadi khalifah. Niki nasihate Sayyidina Ali teng Sayyidina Umar. Jadi Ali dereng khalifah, Sayyidina Umar dados napa? Khalifah. Niku dinasihati be Sayyidina Ali. Ya Amirul Mukminin. In sarroka antal haqqa bi sahibaika fa akthir al amal. In sarroka lamun bungahno ka ing sira. Apa antal haqqa yen ton nyusuli sira, maksude berposisi sira, sederajat sira utawa napa wis nyusuli sira bi sahibaika. He Umar, nak kowe kepengin derajatem kaya kanca loromu, rupane Kanjeng Nabi mbek Abu Bakar, nggih. Maksude sahibaika sinten? Kanjeng Nabi mbek sinten? Abu Bakar. Fa'aksir mongko nyendak sira al amala ing angen-angen. Kowe nak angen-angen jaga akeh, jogakan tingkam. Wa kullan mangano sira dunas sabu, aja sampe warak. Wa aksir lan nyendakno sira al izar ing sarong. Iku jamaah tabligh PKS. Singkrang. Iki dalile jamaah napa? Warfa. Sinkronisasi. Warkok lan iki. Iki sing ditiru wong sufi-sufi. Lha niku kan bar bakat khalifah. Warkok lan nyuwek sira alqamis ing jubah. Dadi nak klambenan sing setengah suwek setengah rusak. Wah, iki sing angke-angke kayak terlakoni. Warkok alqamis. Jubah apik-apik kan nyuwek ben ora kedunya. Sandal ora oleh anyar, wasif lan jahit sira anak lagi sandal. Dadi klambine suwek, sandale suwek. Macem. Warkok alqamis wasifan iku lagi talhaq bihima, kowe lagi iso duwe posisi utawa di derajat kaya Kanjeng Nabi kaya Abu Bakar. Wis gak ngarak-ngarak ngakoni. Iki nasihate Sayyidina Ali sing sinten? Sayyidina Umar. Kadza fitansi. Wa akhraja Ibnu fil Khilya an Ali radhiyallahu qala. Iki cek nasihati Sayyidina Umar. Laisal khairu ayyaksura maluka wa waladuka walakinil khairu ayyaksura ilmuka. Laisa ora ana apa al khairu kaapian gua ayak sira ento akeh apa malu kadonya sira wala duka lan ana sira. Walakinil khairu tapi nek kaapian gua ayak sira ento akeh apa ilmu ka apa ilmu sira. Wa ilmulan gedhe apa ilmu ka apa nyepuro sira. Nah iki sing gedhe kula terangno sing niki. Masalah jahit sandal jahit apa nek kuat lakoni nek ora ya wis. Sing warga melarat merasa diketokno wis ketok. Matute nak dadi khalifah ben gak sombong lambene suwe. Lan aku ora usah suwe wis ketok melarat. Dadi ora usah suwe wis ketok melarat. Paham yo, wis ketok wis ketok. Sementing niki, wa antubahiyan nas bi ibadati rabbi. Wa antubahiya lan nyento bangga sira. Dombagani sira annasa ing manusa bi ibadati rabbi. Kelawan unsur ngibadah ning pangeran sira. Niki lakoni tenan kene, sampean kepengin selamat iki lakoni tenan. Mubah bil ibadah ini sakniki pun tak. Wau kula nerangno pokoke dua inti. Siji wong Islam kelangan masalah husnudzon. Mergo dia penyakit napa suud. Nomor kali hilang kebanggaan terhadap ibadah. Misal mari wong Islam hancur, hilang kebanggaan terhadap napa ibadah. Lah wong kiai bedino iso asik mbek maca tasbih, maca tahmid. Lho kenal SPC kok bangga. Kenal bupati napa? Mukruli tamu nek mergo kenal bupati gubernur. Santri ini ya podo ini bangga bagi kiai ini mergo disewani bupati gubernur. Harusnya orang Islam itu latihan bangga mergo nglakoni ibadah. Mubah itu kebanggaan sing gak sombong bahasa Arabnya nama mubah. Niki kelangan, kita niku kelangan. Lho kula mulang ngeten iki bangga. Kula kelar salat subuh bangga. Kula seneng deres Quran bangga. Kula nu mboten krana drengki. Umpama suatu saat kula ditakdir kenal presiden, mboten ngarah bangga kula tambah kaya bangga kula kenal santri. Nah, sampean ngomong, oh, itu kan utopis, Gus. Tidak bisa. Orang yang tauhidnya kuat itu jelas bisa. Sangat bisa. Nah, orang itu berarti kumprung. Berarti orang pati Islam ini. Perlu dibaptis menah. Misalnya ngeten nggih, tauhid itu dilatih dengan ilmu. Misalnya kula sing kula ngalami sak kula. Kulo niku nate di kakak wakil bupati. Kulo setiap saat iso kenal bupati. Tapi kan iso dihitung misalnya. Gus ndak iso tenan Gus wong ora bangga kenal bupati. Lah nek ra iso, justru bangga aku sing ra iso ngene tak terang. Carane wis gampang. Aku iki wong alim sing sering maca Quran. Misalnya aku eling, saiki aku berpijak ning ndi? Ning bumi.
Aku eling. Kebutuhanku mendesak detik ini adalah bumi. Aku iso nafas be oksigen. Kebutuhan saya detik ini juga pada oksigen. Aku iso melihat karena mata. Kebutuhan detik saya ini pada mata. Dan itu semua kaitannya be Allah, ora be SBY, ora be JK, ora be bupati. Tentu aku akan teringat terus setiap detik bahwa Allah lah yang terpenting. Bagaimana mungkin aku iso bangga be liyane wong per detik otakku wis ngono. Kok rasamnya. Wah, ya nak ngono yo iya lah. Lah iya yo kowe latihan ngono kok malah takok. Kowe mesti latih ulama kok malah takok, lu tekem. Paham? Wong-wong wis kena hijab kabeh, sampai jangkal wong kenal presiden Rabaga kelompok. Wis kena hijab, wong ora kena hijab ki biasa. Yo ora anti tapi biasa. Nanti keliru drengki jenenge. Paham ya? Nanti keliru jenenge apa? Drengki. Kenal Wadon Bangga, kenal Menteri Rabangga drengki jenenge napa? Tapi orang yang keberhadiran Allah tinggi tentu mudah sekali, tidak bangga mudah sekali. Sekarang juga saya tak butuh bumi tempat saya berpijak. Saya butuh oksigen, tempat sarana untuk saya bisa bernafas. Tentu dengan kehadiran itu kan presiden nomor sekian, menteri nomor sekian, bahkan bojo anak nomor sekian. Lho kalau kan iso bangga piye? Mulane Quran iku nglatih. Kul ara'aitum in asbaha ma'ukum ghoran fama ya'tikum bimai. Piye misale setiap saat banyu sing dadi rahmatku tak cabut. Amman hadzal ladzi yarzuqukum in amsaka napa? Rizqa. Kita didikte. Piye misale setiap saat gas yang maringi rezeki kowe rezekine ditarik. Sehingga intimidasi Quran ini nglatih wong mbok wedine mbek Allah Subhanahu wa taala. Iku tauhid iso dilatih bil ilmi iso. Lha misale ngeten kula ditegur kenal menteri pangan misale wis ora usah menteri kesejahteraan rakyat. Misalnya aku saiki ditegur kenal, sakrat setahun. Umurku saiki misalnya 40 tahun. Aku ya tahu marung mbek kancaku ya seneng. 40 tahun ra kenal jaiku ya wis mangan, ya wis sen. Malah aku bodoh to nek dadekno dekne penting. Dia tuh tidak pernah penting dalam umur 40 tahun saya yang masalah. Kok saiki kenal sak jam tak anggap penting bento-bentone wong barang sak jam anyar dianggap penting ngalano sing 40. Tah, iku aku diutek ta diutek. Mulane dari Siti Ali kul hal yastamil ladina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun. Wong-wong sing iman tem ya'lamuna anna amruna biyadillah. Yaf'alu ma biasa. Wa anna umuruna biyadillah. Kul man biyadi malakutu kulli. Iku ya'lamun wal ladina la ya'lamun. La ya'lamun ya iku mau kenal menteri baga, kenal bupati iku layak lamun niku. Paham ya? Lho gedeng ora oleh bangga. Engko ngono kete gedeng. Gedeng gelem duwike. Malah elek nek yo. Boten selama ini kula dianggap kaya utopis. Apa mungkin Gus wong Rabaga kenal menteri, kenal presiden? Mungkin sekali bagi orang mukmin sangat mungkin. Lho kula boten sama kula sering ditambah. Kula ngutusane bupati nak teng Rabang paling aku ati ngadepi. Kalau tak arani gedeng pejabat yo ora dekne sering ndongakno pejabat tapi tak arani seneng ya Pak diundang ra tau. Kalau diundang fokus kali-kali ra fokus tengah acara kabupaten. Cara nopo? Nah acarane bergo seneng kiai iki gedeng Rembang wis akeh. Aku nang kono tambal sulam paling rapati ana gunane. Lah anak ra teko ya mulang kiai ora mulang. Karo dene kuwi kok kutuk teronggaman wae wong nganggur. Mesti gali buata dan begitu anak malah ber. Tiba-tiba apa? Orang itu harus melatih diri. Sebetulnya tauhid itu bisa dilatih bil ilmi. Napa bil ilmi? Carane ngelatih ngoten nggih. Contoh paling gampang ngoten nggih. Sekarang misalnya Kanjeng Nabi nggih. Kanjeng Nabi nak donga pas tahajud tak mesti ya khaliqas samawati wal ardi ya fatiros samawati wal ardi. Niku nak kanggo wong sing hadir tenan sadar. Bumi ini setiap detik, setiap saat iso diguncang lewat gempa. Iso dibelah lewat khosfu, kayak kasusnya padang bumi membelahnya. Dengan begitu saya sadar, ya Allah, betapa rentannya saya. Karena setiap saat bumi bisa hancur. Dan detik ini juga saya butuh bumi tempat saya berpijak. Saya sekarang butuh oksigen. Kalaupun oksigen melimpah, saya butuh kesehatan paru-paru saya untuk menghisap oksigen. Butuh kesehatan hidung saya. Walhasil fi kulli hal saya butuh jeneng. Akhirnya mau isa muni Allah Akbar, subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar. Ya, umpama keberhadiran Allah begitu kuat, terus aku kenal menteri nggih biasa. Nggih biasa, artinya biasa banget. Saya bukan nggak pernah ketemu menteri, pernah saya satu ruangan dengan menteri biasa. Nggih biasa mau standar. Kalau tugas saya kerja, kalau tugas saya sebagai ulama. Ya sudah biasa.
Niki seneng kalau nasihati Sidina Ali wa antubahiyan nas bi ibadati rabbik. Iku Umar masih khalifah. Margo iku kudu bangga mergo ibadah mek pengen. Lan banggamu kadang-kadang manusa tubahiyan nas. Saiki mboten banggane mergo kenal pecah. Lho kula mboten ngarep kula ralat. Jemban umpama wala-wale zaman kula ketemu menteri kok. Iki biasa, Mas. Artinya biasa nggih biasa. Lah senenge seneng, padha karo tamu rogen ya seneng kula nu sederhana kok. Tamune rogen ya seneng, tamune menteri ya napa? Tauhid itu bisa dilatih, kebanggaan akan Allah itu bisa dilatih. Dimulai dari hal-hal yang kecil yang kita setiap saat butuh. Misalnya oksigen, bumi tempat kita berpijak. Mulane pangeran nek budrek terus ngendikan sapa sing sombong, sing gak nampa kodhok kodarku. Fal yakhruj min tahti sama'i wa ardi. Wis metu aja manggon bumi ku, aja manggon langit. Wal yasub program siwa kono golek pangeran liya, pangeran mungtung, pangeran liya. Sing belum dadi pangeran ya sapa. Mudah sekali. Mulane niki penting nasihat niki. Wa antubahiyan nas bi ibadati rabbik, ya. Saniki boten kenal ketua partai wis senenge ra karo. Nah, ini dengan kulon wonten rombongan bis. Soan muhemen iki antar bosok. Nggih cerita bangga mek kula cerita. Mergo dari ibuke pernah keluarga. Nek jaman kula nggih. Nek ke bangga syukur ya apik, Pak. Nek bangga nyombongi aku ya rugi. Kalau rugi sih. Aku sebagai kenal pangeran, malah aku sebagai kenal makhluk. Lamongi ngono gak apa. Ya tapi kalau bakat keramat, tapi tak ada di wedi itu orang mutung. Ya keramat itu penting. Jadi ulama kita keramat. Umumnya mau keramat tak ngamuk nak. Ibu, wongnya mutung. Nah kalau boten, wongnya tobat tuh. Lha terbaca kudu dilatih, tauhid kudu dilatih, paham ya? Kudu dicelup meneh dibakti. Cara ning Kristen ana banyu kuning, ning Islam ki wonten istilah iki dicelup. Sibghatullah wa man ahsanu minallahi napa? Sibghah. Ki kuwi namane sibghah rak dicelup. Tauhid kudu sering dicelup. Ya dicelup ulama kan dicas, paham ya? Ya ana sing siale di ulama ora ana, tapi kan mati. Tiba ngomong sopan ra jelas glundrunge. Sibghatullah wa man ahsanu minallahi napa? Sibghah. Itu dilatih, carane nglatih piye? Katene kul atuhajuna nafillah wa rabbuna wa rabbukum walana amaluna walakum amaluna. Kok kowe bantah urusan pangeran piye? Masalah pangeran wis final. Cek cara ibadah salah lah ya Allah tetap jadi pangeran, ibadahku salah lah ya Allah tetap jadi pangeran. Kok mbun tak bantah piye? Pangeran dadi pangeran wis final. Kul atuhajuna fillah wa rabbuna wa Kue kecewa be pangeran yo pangeran dadi pangeran, ibadah salah yo pangeran tetep pangeran, ibadah salah yo pangeran tetep. Mulane wong Yahudi ditantang be wong Islam, kul atuhajuna nafillah wa rabbuna wa rabb. Ya padha ibadah kita nggih ngoten. Kula bejeran ngoten. Bahwa kemakhlukan kita iki wis final. Takdire makhluk nak duwe karep jarang kesampe. Ya wis apa. Lho kula niku urip dadi utang di masalah, tapi kon ngeluh. Ya biasa misalnya diutang kepengen nyaur di masalah kepengen selesai, tapi kalau nak tunggu Gusti kalau kepengen selesai, tapi potongan makhluk ya mesti selesai. Ya biasa, gak kesempatan buat. Kalau nggak tahu kepengen dari uang tadi kayak gede di pengaruh kan. Lalu wiridan tertinggi nak cara hikam ilahi ana yo ana anta yo napa anta. Wiridan hikam ngono ana wa ilahi ana wa anta ilahi ana wa anta maksudnya Gusti kemakhlukan kula wis final dadi pangerane jenengan ya wis final. Mane jare Abdul Qadir bareng nek budrek kan ilahi anta wahdun fis sama wa ana wahidun fil ardi. Jenengan ning dhuwur wis final, takdir kula ning ngisor ya wis final. Wis padha viral. Tapi iso tiru, iso dalem iso tiru. Sing jelas iku ana tauhid kula mawon. Gampang-gampang ya eling bumi, eling oksigen. Ya to nek tak baktes yo, aku jenenge ngetes tauhid. Padha urip ning kene diurus pangeran ning perantauan ya apa? Pangeran padha. Urip ning kene di masalah ning kono ya ana apa? Masalah padha. Mergo masalah iku gawat dadi makhluk. Pangeran lebih gawat masalah enggak di rivalitas. Wong lasari ka? Lasari ka. Paham pangeran napa? Lasari.
Mulane wiridan sing tenanan wa antu bayanat di ibadati napa? Kamu harus bangga. Kula mulang bangga. Wong kula nak di masalah ekonomi iki. Di masalah ekonomi kok musyawarah mbek bojo kula. Nak jam ngaji bojo kula senenge ra karuan. Jare bojo kula niki kula crita nikmat. Kula mboten nate Gus roh jenengan sumeneng kok pas mulang. Saurip-urip kula paling seneng pas mulang ngeten. Engko nek bar mulang disumpek meneh. Yo. Mergo tak anggap kula mulang wis pokoke paling jos. Pokoke kula mulang wis tak anggap paling pareng pengiran pas mulang. Mergo mesti bener. Wong pas ngene bener to. Mosok pas ngene selingkuh ya ora iso mulang. Pas ngene korupsi ya ora iso, pas mulang di korupsi. Nyalon ya ora iso pas mulang. Pokoke pas bener, saiki mesti pas bener. Ngono puede. Sampeyan ra usah ngono kiai kok puede. Wong sing nglakoni dhewe ora kepikiran apa kok kepikiran. Kulo sering takok iki, Gus, wong sing ra roh kadang anggap jenengan sombong. Lah wong sing nglakoni dhewe ora ngrasa sombong ngene lho, dekne gak monis aku sombong wis udon salah dekne. Wong aku mau seneng kok over senengku ngono. Lah karo dekne kurang pegawean hukume aku. Nah, dekne ngerasa bener kon rene aku patut be aku tak tetep sombong dekne tetep tawadhu. Nah, ra sing nek bledek dekne. Wong kudu iso bedakno. Sing sombong ku tawaduk, sing ora bil ilmi. Tawaduk dengan tanda kutip ora bil ilmi. Misale kados kula sowan ning gone kanca akad. Orang mangan sik. Mergo aku yakin dikai mangan. Iku jenenge ora sombong. Iku sing bener. Ambek sing sopan tapi kurang ajar. Ah mangan sik ora mesti dikai mangan. Pangeran luwih seneng sing sombong. Misale kados kula. Kula niku mboten kepikiran blas, ben niku uripku piye ra kepikiran. Gusti zaman kula cilik berangkang ra iso golek dhuwit iso mangan, mun saiki gagal ra iso golek mangan. Zaman aku cilik buahe jenengan pinter ngekek aku mangan, saiki ra pinter. Buangkune. Bangkune. Lah nek wong tawaduk kadang kan ngene. Rezeki wae pangeran kadang wis ekonomi lah, sarjana ekonomi ra mesti iso mangan, kadang miskin lah, kadang rezeki nangel. Pangeran ora seneng ana ruwet-ruwet mikir ngono iku ora. Mergo kurang ajar, jenenge apa? Tawangane tawadhu tapi kurang. Pangeran luwih seneng sing ngono iku. Gusti, zaman kula lahir ra iso apa-apa jenenge iso ngekeki mangan, mun isih gagah iso bodho di barak malah jos. Kowe jujur ae kok pangeran. Oh, paham ya, no? Pangeran paling seneng nek ana wong tawakal mal ismam. Ismam membagi buta. Lho kula mboten nate lho terlintas ning Yogya iso ngaji iso mulang. Tapi mulai riyen kula yakin. Gusti jenengan nitipno ilmu Quran teng kula. Kadung nitipno jarekan mulang. Mesti ana sing tak ulang. Lho mulai dhisik kula yakin lho. Ya ora tau donga. Lah kula dititipi ilmu pangeran. Pangeran najibno ulang. Lah nek dikai sing diulang gak pangeran keliru teorine. Lan kula yakin mesti ana sing tak ulang. Gampang. Yakin pol, ora tak yakin lho. Ora usah foto, ora usah tirakat dosa tirakat mboten nate. Pokoke kontrak kula mbek pangeran Gusti jenengan sing aturan iki sing nglampahi. Mosok ngongkon mulang ora ana sing di. Putu ya. Lha iku jenis sopan. Wong kudu ainul yakin ning gone ketentuane Allah Subhanahu wa taala. Ora oleh ke mamang ku sing ora bener. Walau nama mamang mesti badalah mesti ditompo niku mboten angsal. Nggih, kados sing teng hikam mboten angsal. Mesti ditompo, mesti pangeran nampa. Nek sampean kuwatir salah carane ngeten cara hikam. Gus tapi ibadahku kan mesti bener. Nek ora mesti bener mesti ditampa pangeran. Kowe cara mikir aja ngono. Ibadahku ora bener, tapi Allah iku zat sing paling tukang nampa ibadah. Perkarane pangeran. Ndong nggih pancen ngoten. Wingi kan sampean kula ulang hikam. Ru'yatut taksir fi ibadah minasyirkil khafi. Pangeran kan carane nglatih ngeten iki. Rabbil fir warham wa anta khairur rahimin wa anta khairul ghafirin. Gusti kula niki jenengan sepuro, bukan karena kita layak di sepuro atau karena istighfar kita benar kepada kita tidak benar. Kita mantap di sepuro wa anta khairur rahimin wa anta khairul ghafirin. Jadi kita itu udah ada ujubnya. Nak kowe mantep ditampa krana ngamal mbah bener ku jenenge ujub. Kita mantep ditampa mergo Allah khairur rahimin khairul ghafirin. Mane Kanjeng Nabi nak nglatih donga kan ngoten. Rabbi ini zalamtu nafsi zulman katsiran katsira wa la yaghfiru dzunuba illa anta. Faghfirli fa innaka khairul ghafirin fa innaka arhamur rahim. Bukan mengisnatkan ke kita, nangis atone awakmu salah. Kudu yakin. Man kula yakin anu yakin, dosa kula disepuro anu yakin. Lah berarti jenengan mantep bener, ora mantep bener aku mantep pangeranku bener aku ora tau bakas awakku.
Paham nggih? Kula yakin Gusti nak sifate jenengan khairul ghafirin tenan. Ngono tok kula sebenarnya mati kula nggih yakin nak sifate jenengan Arhamur Rahim niku tenan. Dene sing rapati yakin nek wonten bitak semriku. Nah kula pun yakin ora tapi jadi delok nggih desain redaksi Quran mek hadis itu sami. Rabbi firwarham anta khairur rahim. Bukan karena kitanya benar, tapi karena Allah khairur rahimin khairul ghafir. Tomne dosa mi kok. Mulane hikam nak merokokasi pinter. Fa ayu qadaril insan hatta yakuna lahu dzambun la yasahu aku rabbi. Manusa ora sampah, lalat kecil. Cara film-film Cina manusa lalat. Fa ayu qadaril insan hatta yakuna lahu dzambun la yasahu aku rabbi. Kamane pangeran di gedung tingkat. Kamane pangeran sing di gedung mewah. Ana semut cilik nemu akal. Semut cilik sak budi-budike semut ora ana pengaruhe ning rubuhe gedung tang ngadeke Mulane jarene hikam manusa kadare sepiro. Kok nganti dekne duwe dosa sing kabeh sepurane pangeran akeh dosane dekne. Maksudnya dosane manusa sak akeh-akeh ora ana pengaruhe. Fa ayu qadarin insan hatta yakuna lahu dzambun la yasahu akhurab bi manusa jumlahe kok sepiro kadare wis ora kok kanthi dosa sing pangeran sepurane racu ora. Ya kok mau semut cilik nakal ning gedung mewah, mbok berdigatan, mbok cek senam, cek pencilaan, cek ahli jetli, cek ahli kungfu, tak nganti teng rebono gedung. Paham wong sing nakal semut cilik ning gedung mewah. Lah nakale Mustofa ning bumi iki kok semut cilik nakal ning gedung. Ora ana pengaruh. Kok nganti kira mantep pangeran nyepuro iku piye? Mulane Abu Nawas wong bodhik, terakhir donga nggih ngoten. Dunubi nisu adadir rimal. Fahab di tobat yazal jalali. Alasane nggih ngoten. Ilahi lasulil firdausi ahla wal aqwa ala naril jahim. Tapi alasannya kan ngoten. Ya Allah, ketika dosa saya banyak, saya tetap yakin kalau ampunan Engkau lebih banyak. Burda nggih mantan penyair, dia juga orang enggak benar. Tapi ketika dia tobat nggih ngoten. Ya nafsula taknati min zallatin azuma. Innal kaba'ira fil ghufranikal lama. La alla rahmata rabbihi na yaqsimuha ta'ti ala hasabil isyan. Kadang rahmat Allah taala diketokno malah lewat wong sing maksiat. Maksudnya lewat maksiat ngeten lho. Nah Kanjeng Nabi mlebu swarga wajar. Wong Nabi ora mlebu swarga. Saiki Umar mantan preman pasar ukat, mantan pembunuh diparingi tobat ya akhirnya mlebu swarga. Wahsi mantan pembunuh Hamzah ya akhirnya mlebu swarga. Mulane teng hikam wonten crita sing kula nut nggih niku crita. Ketika ana wali donga teng Multazam, ya Allah selamatkan saya dari dosa besar maupun kecil. Kalau jenenge wali orang arah donga njuk sugih. Jawabe pangeran enak. Nak kowe ra dosa fa ena ada ghufrani. Lah sifat ghafur ku ra nganggo. Aku piye-piye di sifat go. Lan kula dadi kiye kusuk nemen-nemen ya mau. Lah wong awam iso manfaatno ghafure pangeran aku kiye kok ora iso. Goblok ta piye? Aku mau kan kusuk nemen-nemen mau. Wong awam iso manfaatno ghafure pangeran kok aku ora iso. Mau kadang toko ya udah protes. Kulo mboten ate salat tahiyat masjid. Ya ada kan toko sing kurang ada. Gus kulo tak ngene-ngene mboten ate kulo. Ora jenengan salat tahiyat masjid. Ya pentingnya kiai ngene kira ora wajib tak lakoni ya. Ora ora wajib terus apa? Mereka kulo gini nikmati gofure pangeran. Lah nek maksa salat tahiyat yo kosel tenan. Kok biasa ya kosel. Lah ora ketel piye kulo kiai. Bar subuh nyemak babak, bariku mulang ning sarang kok terus opo tenan ribet. Karena maksa ibadah kan kesel malah putus asa malah ra karu. Karena kowe bangun ora teh masjid, urip ngurmat sapi, sawah, jumatan pisan nek ora tahiyat apa? Masjid. Aja tiru, tapi mesti bener ya. Jadi aku ora tahiyat masjid bil kita paling gajarane agak akuah. Maksud kula nggih ngoten, wong awame manfaat kok gofure pangeran. Masa aku kiai ini oh. Lan aku mau diatur wong awam nemen. Bondo de karbo ya. Pokoke ana ilmune. Lane jare Nabi sementing dosa gedhe ku aduh. Jare Nabi istanibu asab almu dika. Dosa gedhe kok mateni wong zina. Wong sing gedhe-gedhe aduh ora sithik-sithik cara mata SMS bojohi karbo ora karbo. Bener-bener Islam ku enak lho, long. Wadon nek khusus wong berlebihan. Dosa gedhe mo dosa cilik ngrasani wong mok astagfirullah.
Umpama ora ana wong ngrasani iku ora ana al-jarhu wa ta'dil, ora ana kebenaran sing terkuat. Barokah lonte tabu, barokah wong kecangkeman. Lho kula nate debat tenan ambek Kiai Khusuk. Kula matur ngene. Nah cara kula pangeran gawe wong kecangkeman kok wae gedhe. Umpama wong sopan kabeh kok jenengan dunya rusak. Lho sekarang lonte menjadi tabu karena masyarakat kita ekstrim, bahasane iku lonte. WTS. Wong penyakit masyarakat, bahasa wartawan buka penyakit napa? Masyarakat. Umpama wong bahasane sopan kabeh, lonte darani wanita harapan. Itu ya tahun. Iku ra ana takbihul masihat, barang elek ora dijorokno. Padahal ciri utama Quran iku wala taqrabu zina innahu kana fahisyata wa sa'a sabila. Ciri utama Quran nak welek dielekno, istilah fahisyah. Masyarakat kita ini sudah baik. Nak darani wong nakal lonte. Sehingga dengan sendirinya ana pengadilan sosial. Umpama wong sopan kabeh sing lonte ra darani lonte lah kadang tobaté ditampa pangeran. Wo repot. Mulane hukum ya hukum tapi yang sedang berjalan ku nek mati iku kersane pangeran. Hukum wong sing ape anteng ning omah, tapi wong ning dalan-dalan yo ben iku kersane pangeran. Nyatane nek ana kecelakaan mereka sing memberi pertolongan diri. Terus saiki sampean tak bedhei. Wong sing ra keluarga kiai, ra keluarga santri, wedi hamil di luar nikah, wedi omongane masyarakat ta wedi kiai. Wedi omongane masyarakat. Paham ya? Dianggap kecolongan, dianggap artinya bahasa kasarnya masyarakat ini positif. Mulane kula bolak-balik matur, kula nate maca teng riwayat Imam Ahmad bin Hanbal, la taqu musa'ah hatta la yuqala fil ardi lidzalim antazalim. Sebagian ayat Allah itu tidak akan mencabut barokatul ardi selagi wong dolim ijek darani itu. Jadi kita harus tetap kita arani lonte. Bahwa kita punya harapan dia tobat iya. Tapi bahasa-bahasa untuk yang dolim tetap kita katakan dolim. Meskipun tentu ada dakwah bil hikmah. Mergo nek ora rusak. Kiai jebule mau pira lho. Wong anti lonte piye wae masyarakat mergo ngecap elek. Engko nek ana kawin di luar nikah di anak iku anak jadah, anak haram. Iku sobat ibuke iso ditampa tobaté nek wis mati dipateni anake. Omongane masyarakat yo keliru. Keliru lah tapi sementing wong dadi anti zina, bukan keliru Allah. Sementing gak ada wong anti zina. Iku sementing ra iku lah. Lah nek soal omongane masyarakat keliru meneh masyarakat kadang kiai ngomong yo keliru, ora masalah keliru ora usah bebakan, paham ya? Lho soal akhire omongane keliru masalah lah, sementing wong dadi anti. Mergo kok anake diarani anak napa? Ini penting kalau aturaken. Ini wadok amro akhi ka'ala ahsan. Dengan demikian kita punya tradisi apa yang terjadi di masyarakat itu bagus. Mergo kabeh kita anggap ana hik. Kita tetap ngandani anak-anak aja ning dalan-dalan. Kita tetap santri ora ning dalan-dalan. Tapi nek Allah nedir wong di dalan-dalan ya keben. Nyatane mereka orang yang tercepat ana kecelakaan. Nek ana wong kecopetan ya mereka orang tercepat sing memberi pertolongan. Pergi terus niki kapan-kapan dibahas malah terus. Kalau terus akan sungguh sih. Wala yakilla amalun fi taqwan wa kaifa yakillu ma yutaqabbal. Ini termasuk. Wala khaira fid dunya illa li ahadi rajulain. Rajulun adnaba dzamban fa wa yudariku dzalika bi taubati. Aw rajulun yusari'u fil khairat. Lan iki sing kula aturaken. Wala yakillu lan ora dadi sithik apa amalun amal fi taqwan ing dalem amal sithik lan takwa iku aja anggap sithik. Wa kaifa yakilu hale kaya apa dianggap sithik apa ma perkara yutaqabbalu kang den tampa apa ma. Bagaimana mungkin amal sing ditampa mbok anggap sithik. Ini penting kula aturaken aja sampai pepeh ana amal-amal gedhe kenyepelekno amal sing cilik. Pun iki nganti material kula niati ben menangi malam Jumat. Jadi ngaji ini berakhir menangi malam napa? Jumat. Nyata. Kula contohaken nggih. Sak top-tope Menko Kesra sing diplot mensejahterakan Pak. Iku umpama entuk sumbangan 50 juta, misalnya saiki bahak untuk sumbangan Menko Kesra 50 juta misalnya. Umurku saiki 40 tahun, lagi duwe 50 juta. Aku wis tau urip 40 tahun. Mungkin pas kelahiranku diutangi tangga 20.000. Mungkin dhisik aku gak cilik ibuku ora iso mangan, isane mangan diutangi tangga beras 20 kilo. Sebetulnya amal-amal kecil ini yang menopang kehidupan.
Masyarakat Indonesia mayoritas uripe iku kok utang kok tulung pinulung. Ora komen kok guys. Tapi saiki Jokono era proposal gampang, UKM gampang, wong sawangane hubungane mbek pejabat mbek bangun lagi pirang di. No, lagi pirang. Lah nek iku ditampa pengenan dadi amal sing gedhe. Paham, kula niku bolak-balik matur kampanye teng putih-putih. Saiki akeh wong silau mergo sering untuk sumbangan besar. Padahal hakikatnya yang menopang hidup kita ini hal-hal kecil. Saiki misalnya Abu Rizal Bakri sugih blegedhe. Anak 4 kelahiran sing nulung tanggam sing duwe sepeda motor, utawa tanggam sing duwe mobil tepak, mobil elek. Orang arah kowe ngenteni emergensi ditulung fasilitas negara. Paham ya? Bojo mbek kelahiran. Sing iso nulung tanggam sing ngutangi 50.000 100.000. Ora usah ngenteni Menteri Kesehatan. Mulane dari Sayyidina Ali, wa kaifa yaqillu ma yutaqabbal, bagaimana kamu anggap kecil sesuatu sing iso keteriman. Paham ya? Yo diterima Allah, yo diterima sing terkait. Ini mulane iki sifat Sayyidina Ali seorang Amirul Mukminin, wa kaifa yaqillu ma yutaqabbal. Biar gak ada keangkuhan ya di antara kita ora ono napa? Kamu dan ngakoni fungsi sosial sing berjalan. Al-Fatihah.